Iya, isun ngerasakaken aneh setelah isun metu saking hutan jati semono gedene. Ya, bahkan sing dirasakan isun gondang jati beda alas Lebak Siu Rai. Bisa dengarani sejen sih. Bedane leban di Gunung Kang. Hari Lebak Siu iku ana tengere. Tengere apa? Ana cirine. Apa pun? Baka alas Lebak Siu lagi nemoni ning keademan. Iya. Sawangan gondonge wani ijo royo-royo. Masih mregu. Royo-royo. Wani mregu. Ya. Tapi nang apa Jes? Apa je? Ya, ning waktu kian Ya. alas Lebak Siu ora kaya ning Pranti lan ning biasane. Sejen konon. Godonge kamera gas, Godonge ragas. wiwitane pada garing. Saking kuno Kang iya. Kian nandakaken Nandakaken waya dicet maning. Dicet apa ada sih? alas Biasanya kan ijo. bone ijo royo-royo. Wiwitane bega kunci mancrot kan Oh. galie. Wah, Barang cekin kedelengan godonge pada ragas, murah. witewani garing, Yang pada garing pletas. pating pletas. Bertanda. Bertanda Waya dicet maning. apaan ya kowe? Kelire. Amberan nyaran kok gak tau narep aku goblok. Alas Hah? alas Kinki. harapan ragas, harapan pating kelampar kelumpur. Alas Jane. panggonan aku. Ya genai ria. Alas Pun kok ya alas Lebak Siu. lak lebas yu Ya. jotos ke Alas Lebak Balai Desa. Pak Siu siu Ya ya siung tuh. Siu. Ya siung tuh. alas siu. Ya. Dan ya siraku. Siapa? Riang. Oh. Riang. Bukan marani aku. Ora. Alas Lebak Siu G. kian ginandakaken. Ya tentu kaya pemimpin kang ana ning alas Lebak Siu lagi ana salah sijine unak-unak Dan masalah. atanapi duwe salah sijine masalah sing durung bisa dikupas secara tuntas Jes. Bener. Jare sira Ya. sing ngarane masalah ya lamun ora dikupas secara tuntas mantakan beli bendas. Bener. Masa beres-beres. Ya. Najan pribasane jagat panas Oh. kian ki tugas Ya tugas. saking pemimpin ya Gusti Prabu Brajageni. G. Ya. Wis dadi kewajiban isun anggone jalanaken tugas saking pimpinan. Mung bae masalah pimpinan ki masalah apa Gunung Kang? Nah, ini Isun mah beli ngerti. takonnya tak. Iya. Di Dik. Nah, masalah kuwen isun dewek durung weruh Iya. sebab isun durung keamprok jongok maring pemimpin kang ana ning alas Lebak Siu. Jadi barang sama sampean ku masalah mah durung weruh. Durung weruh Jes. Tapi wis persiapan dingin kumpul ning sejabane alas. Ya tulis sing arane bawahan wajib. Wajib tepat ning waktu sing wis ditepataken. Iya bener sing arane tugas kudu kaya konon Kang. Sebab yen ki tugas saking pemimpin. Ya. Ya, sira kudu siap. Ya. Lamun setelah sira ambrok ketemu maring Gusti yaiku Prabu Brajageni, sira kudu siap. Siap ning segalane. Kalane. awas ece aja guyon toli. Artinya lamun pegawean berat ya kudu dilakoni. Dilakoni. Pegawean ringan ya kudu dijalanaken. Iya. Jare siraka Iya. ringan. Sama dicincin. Oh, berat. Sama kita pikul. Ah. Peribahasa mengatakan Priwe Ces? bersatu kita teguh. Nah. Oh, Bercerai kita kawin maning. Kau bimbat. Ya masa lawas-lawas kon dewekan bae. Ya kawin maning riang mah. Sing bongase kanggo sapa? Endah kok gurawatan. Kelakuan. Artinya bersatu kita teguh Kang. bersatu kita teguh. Oh,
Honon ya. Nah, sekian kita nepati undangannya sampean kokon kumpul kabeh ning kene. Iya. Tapi munggu ya kula Kang. Priwe. Hari wong menggawe sing paling kesel ku jareces maiwal nunggu. Iwal nunggu. Ya iya, aja ku maning riang mau be wong wadon ngenteni tumpeng be sampe keder plastik Iya. Jadi kita makin ikang daripada menggawe kudu jental-jental ning kene. Jentul. Don? Jentul. Iya. Bakal jental karo jentul. Masa kudu jental karo mentul ora. Non Jentul. apa yen? Jentul. Iya. Jendol. Cek kasih apa kasih ngomong kok? Harus dibenerin bocahku. Benerin dah celana soe. Maksudnya ngelingaken. Iya. Mana pala-palane. Iya. Awan karo bengi. Awan karo bengi. Lanang karo wadon. Lanang karo wadon. Bakal jental karo mentul. Jentul. Jentul. Ya karo jentul. Nah. Jendol. Daripada jental-jentul. Nah. Mumpung laka pimpinan Gusti Prabu Braja Geni. Iya. Enaknya mah hiburan yo. Hiburan. Hitung-hitung amin. Nembang. Iya. Siapa sih bisa nembang? Laka maning. Siapa kono? Si nembang artis KDI. Artis Bintang tamu. KDI. Iya. Bintang tamu. Bintang tamu. Siapa kono? Mbak Im Nyong. Waduh. Jang Dundang. Im. Priwe, Jas? Mbak Im tawahim bareng. Raiden merji kaya umbel. Kenapa riang aku? Kita daripada jengak-jenguk ning kene. Iya. Kira-kira cek sambat gawene. Kok kenapa ku nek? Kok nembang kira ngibur yang riangan. Kembang. Ngembang jadi pejaratan. Nembang nyanyi. Oh, Cirane kok nembang. Jas. Don, Yakin bet dina apa kene iki? kene dina apa sih kena Kang? Ah, Dina. Liwon. Hah? Embuh. Liwon. Ribon bae weruwe ngarepun tumpeng mung setan yang klek yongan. Dina Rebo lam bisa lama. Pantangan, Jas. Dina Rebo kok. Iya. Rebo pantangan. Kemis bloli. Yon. Butak beluk lho. Edak. Iya. Lu kayak Jas. Angger baik sesambate maning isun. Ikan lang nabaim. Hari sing gemeter batur mah umum yang awak. Hari Ya. pun Hari kun becocot ya. kabri. Kawan. Kok nembang bahasane Rebo ku pantangan. Pantangan. Sirabe sing enak nembangnya. Oh kita si nembang. Iya, tapi sedurunge nembang yang bisa dingin. Yang bisa dingin. Ya iyalah. Sing rame nembang Nah. kayak sira tukaran mah. Aku sapa kana? Mamaku Oh. Kanggo mamaku Wulangan Sari. ya karo Kang Lurah Keding. Kanggo seperangkat desane. Ya karo seperangkat sholatnya Keding. Pulung aku. Seperangkat desa. Dah. Maksudnya Kang Lurah, Lang- Bekel, Kang Lambang kono. Iya. Iya. Wis dah. Langgeng Sari. Iya. Oke. Oke. Untuk pada siang hari ini, Iya. mungkin Anda penasaran, Betul. mungkin Anda sudah jemu menunggu. Nah, Bagaimanakah penampilan saya untuk bernyanyi? Betul. Kita tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. penyanyi Lius. Hei, Ini kisah sandiwara ta TV sih. sekian nembang Oh, edan budak mah. Disangka ada iklan deh. Ya, ini ya. Jadi angel bakal rombongan setan yang klek. Angel. Apa, Banding? Aja di iklan langsung geruduk baik. Langsung geruduk baik. Langsung. Sira baik lah. Hah? Sira baik. Angger baik. Kita beli bisa. Nembang ya. Iya. Palingan lagu wingit tang tuh nembang ya jangan jakang dia lagu kecewa aja. Oh, kecewa. Musik wis jalan dewe kang wis menang apa cak kecewa aja beli bisa nembang Hari gua menembang ku beli bisa. Bisa. Bisa tukaran. Iya, biasa garandang olok. Kin makabe bayakang ya. Kanggo ngormati Mamaku Langgeng Sari. Iya. Kanggo ngormati Kang Lurah, Kang Lurah. Bekel, Kang Lambang, Kang Ulis. Kabeh bae sing ana ning kene ya. Iya. Kanggo keluarga besar wong Langgeng Sari kabeh. Kanggo sedulur seniman kabeh ya. Kanggo keluarga. Kanggo keluarga berencana Iya. Disenggol maning. Kanggo siapa ya? Anggo sing ana ning luar. Iya, kanggo siapa? Anggo nok wakiah. Karo Nokena. Nok enah. Iya. Ayai silpi. Kang Jebot. Kang jebot saking juruk. Kanggo mame pajal mimi pajal. Ora ketinggalan kanggo apa herule keding ya Kang ya. Langsung beli gini. Langsung Langsung beli apa? langsung beli patung. Kawan. Enak kang ngepel daripada patung masa Langka patungnya. Kong kong Ayo kong nah. kong.
mau mamaku je anak omonge Sabaran. jalukane je sing lagu sekin je lagu metal metu ndoge ayo Tanah iya metu Late. ayo nang tandak pegawe nang kanggo ngormati mamaku bu ya bet ya bet musyrik nang iya ya Gaya ilang harga diri wong lanang nembe bali yen sirah jaluk pegatan kanggo siapa je nok wakiah kanggo kang lurah kanggo mamaku Langgeng Sari nok kena sing di Hongkong akeh sedulure bocah emang anggo baso jodoh kanggo bos bakso jodoh sing kaliweti ya kan ayah sukma spesial khusus kangge Kang Lurah larane ningati gaya wis likuan rapi balik maksa jaluk pegang kanggo sapa maning Kang anggo mojang kanggo bocah Majalengka disenggol langkah sebabnya apa sih lantarane maksa laki kon metu talake beli duwe perasaan nyakiti terang-terangan tiwa sabar kon nunggu jaluk pegatan spesial khusus kangge mamaku Langgeng Sari kanggo Kang Lurah kanggo Nokena ya kan kanggo mamae Pajal mimi Pajal bos ayam putih saking Bongas ayah Kerul bekas tuan rumah spesial khusus kanggo ayah Silvi kanggo Kang Jebot sing di wilayah Curug janji suci kian sirang ingkari sumpah setia kian sirang tegang larang kanggo mamaku kanggo mimiku kanggo Kang Lurah gaya ilang harga diri wong lanang nembe bali kin sirah jaluk pegatan langkah sebab anggo siapa apa Mas Tommy. lantarane Mas Tommy maksa Aku laki Mas Tommy. metu talake. Mas Tommy. beli duwe perasaan nyakiti terang-terangan tiwa sabar kon nunggu jaluk pegatan anggo Mas Tommy spesial khusus kanggo seniman Gelora Buana kanggo Kang Ujer anggo Jer iya orang ketinggalan maning kanggo sedulur dewek kanggo Kang Tarsa sing di Dharma Saputra ya kan kangge mama bubu kangge Kang Lurah ayah Silvi mau mas apa kan Kang Tony janji suci kian tegang ingkari sumpah setia kian sirah tegang larang asik kanggo ayah Silvi ayah Silvi kanggo ayah Kerul mimi Kerul Kang Tony
Wawan. Adine nusul. Kang Wawan. Oke, kita kembali lagi ke kuis cerdas Jerman. Rada sowak. Apa sih? Ces, Tut, hiburan wis hiburan. hiburan wis. Ditonggoni sing mau Lakan dongol Gusti Prabu Brajageni kelalen. Apakah iya bener kelalen? Ada kaget lagi. Aku Brajageni lagi. Baru. Si Gente ni mawonge. Ces, Nun, sing mau sira nonggoni aku, si mau Gusti. sing mau Si mau. wis pirang jam. Roli 2 menit mah. Oh, kata oli 3 jam kedhi. Telung Hari kari 2 menit. Lawas kon. Pepundulan ya Ces. saya pegel ngenteni saya. Pegel ya. Ampura ya Ces. Ya, Ya, bokat aku terlambat. ya. Gawe kesel marang bawahan. Sekalipun aku pimpinan duwe salah ampura Ces. Ampun, biar teriak si kamu. Setan madat ya tak. Sing sopan, Ces. Oh, kanan. Gondang Jati Kula Gusti wis kumpul kabeh Kampung. seluruh para makhluk sing ana ning Lebak Sio sesuai karo perintah si Kakang. sesuai perintah panjenengan Gusti Prabu Brajageni. Isun kongkon ngumpulaken kabeh bangsane siluman saking alas Lebak Siu. Kian wis kumpul langka sing ketinggal kari Prabu. Bagus, bagus, hebat. Sira sadar naati segala perintah aku sebagai penguasa sing anak ning Lebak Siu pinangka pimpinan saliramu. Nggih Gusti. Mungkin batin sira kaget sapandurat tanpa awalan aku ngumpulaken seluruh para penghuni alam kegelapan tergolong bangsa siluman ning Lebak Siu secara mendadak. Leres Gusti. Ngrasakaken kaget sepandurat. Biasane sampean setiap ada keperluan karo aku Gondang Jati mai kabar sing kadoan. Ya, Tapi nang apa? apa cak? Kaya dene Gusti Prabu Brajageni ngumpulaken dadak sontak ning waktu semene panase Prabu. Sasak. Sasaya Ces, Sasa aku. acara yang dadak gini Ces. Iya. Karena situasi dan kondisi menyangkut keluarga atau anak sing mantep gawe pengaruh marang pikiran aku. Barang mak keluarga. Ana persoalan sing perlu kita takokaken marang sira kabeh. Jadi sampai ngumpulakan pula ki ana persoalan ini. Ya, Persoalan. Ya, persoalan. persoalan Nggih, urusan urusan pribadi. sampean. Ya, Urusan pribadi. ya. Apakah alas Lebak Siu ana sing noter mekat Gusti? Udah. Bokat alas Lebak Siu ana sing ngoyak-ngoyak ta Gusti. Udah, ora. Bokat panggonane bangsane siluman ana sing bakar Gusti. Dodo Gondang Jati. Keberadaan alas Lebak Siu. Ya, Aku percaya marang tanggung jawab sira kabeh mampun jaga kondisi Lebak Siu sehingga laka manusia
pangkoma wani negor wiwitan pinaka panggonan sira. Ya ingat. Aman, tentram sesuai karo harapan. Beres. Nanging sing dadi persoalan menyangkut keturunan aku Gondang Jati. Keturunan panjenengan Iya Endang Wijen. Nok Ayu Endang Wijen. Iya Gondang Jati. Aku sebagai wong tua ora sampai hati nyaksitakan keberadaan kondisi keturunan aku. Ya. Endang Wijen setiap saat dan waktu selalu netesaken banyu mata. Aku nelantarane apa? Justru kita pakai takon karo sira. Nggih. Bukan duwe masalah karo sira. Jawab lawan terbuka aja, coba-coba sira berbohong di hadapan aku. Kita mau reilok. Kaya Nok Ayu Endang Wijen ya karo bangsane aku ya sebagai rama pamane Gondang Jati termasuk kabeh wadia balakang ananing alak lebak siu kaya langka salah sujine masalah Gusti. Kang Mas, Dupa, Goraye, Kang Mas Benggala. Jaluk ramas beli. Toliningen di sampean anane Kang Mas. Nganti gawe kelinganan kelanganing dirine kula. Nahan rindu lan uga kangen cuma kanggo wong kang. kula ngokaken krungu beli rayi. Lagi ngenes. Ono menes kono. Jaluk ramas. Mau. Kang Mas. Kok jaluk ramas? Tobat. Turung miring kaya ning iringan. Turung mlumah kaya ananing dhuwuran. Duh Kang Mas. Coba rayi. Aja tekelan lawan kula Kang Mas. Mangkanggal dina kaya kene. Melolong matamu dengan beli bisa ngucap yen lagi mabuk kepaya sampean diwa raga menang katonan te jare sing mandek ning ati kegareng-gareng rindu lan kangen resane wong lagi demen. Kang Mas, mene gak Kang Mas, sampean kuningen di bae kula ku sing mau golek sampe ngalor tutup ngalor itul tutup idul Kang Mas. Ayo jalan-jalan karo kula ya, Kang Mas. Ora ilok-ilok kaya kene. Aduh. Hajat des. Desikaning jero batin sun rasa bagen riyakin kenimbang bagen sing dingin kangening batin. Kang Mas gawe kene khusus kanggo sing duwe ngirim rindu nitip kangen lumakan gone wong kan senajan arang ke dalam sejujure kula demen raga meneng katon ante jare sing mandeng ning ati kegareng-gareng rindu lan kangen rasane wong lagi demen kaya kene ari wong lagi demen yuk Kang Mas kaya-kayane Kang Mas iku sliwat kaya sampean Senok Eli Mang Wawan. berhadapan karo siapa iki Senok? Wawan. awawan Awawan. awawan Awawan. awawan Awan-awanan. Ayo apa? bisikan ning jero batin limune tapi sun yakin
pengertian. rindulan kangen rasane wong lagi demen mangga kangge sing jomblo Jalan. Sing imut gadok. khusus kangge mamaku Tunggu siapa sih dok? bapakku sayang kangge bapakku matur kesuwun Sing eling mama lurah khusus sing duwe hajat bapak panitia ibu panitia bisikan ning jero bati sungat abadi sunyata kawas nambani kangen sing dingin kangge mamaku ibuku mama lurah eling gadok ah. kangge mamaku tarjo matur nuwun ngirim rindu nitip kangen cuma kanggo mamaku senajan arang kedalan sejujure kula demen Isin bapak kuwono. raga menang katon ante cari sing mandeng ati keder-keder rindulan kangen rasane wong lagi demen mamaku Baik jalan tarik terus. maning kangge mamaku kangge mama Eling gadok. khusus bapak panitia ibu panitia Pusma Valencia Tunggu mamaku terus. paling sayang Sing imut gadok ah. Pangkok tim ecek-ecek sing besoni ditanding jero bati limunita bisun yakin kegawas sing bireng angin nambani kangen sing dingin Tunggu mamaku langgeng saya. mamaku Bapak kuwo isino. ngirim rindu nitip kangen cuma kanggo mamaku senajan arang kedalan sejujure kula demen mamaku melolong matamu nangan beli pisang ucap ning ati kebayang-bayang sampeyan liwat kangge mamaku raka meneng katon anteng jare sing mendeng ati keder-keder rindulan kangen rasane wong lagi demen sombong temen si Kang Mas Bocah kayak ora peduli karo keadaan berak karpet dewek bae kira. Boten Gusti. Niseni bocah raina kaya luak. Kang Mas ayo si Kang Mas jare arepan kawinan kulane wis beli ketahan Kang Mas Dok. Panas dok. Rama kudu dok. Beli Kanjeng Rama. aja wara-wara Kanjeng Rama toline bokat tumbangi kulane Ya niku Kanjeng Rama wong ayu. sampean menyerimpet bae iri bae ari kula lagi demenanku Kang Mas non. toli ke sampean ku Kang Mas kanthi sejen Jajan apa sih nok? saking senenge ta saking bahagiane sampean ku arep kawinan karo kula Apa sih? Hah? kok si rubah kabeh pada abu Ora seneng setitik laka perbedaan. Bahkan Kanjeng Rama saat saiki sempat netesaken banyu mata karena ulah sira. Kang Mas Ora sadar sira. kaya-kayane Kang Mas kulaku beli Abu anak medeg-deg. Kang Mas Ces elingaken iki Ces bocah ke ora eling kaya wong genjlong. Edan. Wong tua diraba-raba dirayu-rayu. najan jagate panas gak Kang Mas kula mah beli tahan pengen kekepan karo sampean Jangan. sederak bae Aja Gusti.
aja dipadoni ka Gusti. Astaga ya dewa sang penguasa alam kegelapan nok eling nok coba sawangen sopo kang sinambat awangga ana ning hadapanmu aku duduk idaman hatimu aku wong tuamu kang sejati beraja geni penguasa sing ana ning alas lebak siu eling coba eling nok eling sira eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam eling asirana ayo eling beli siraku Mas Mendi Rama siapa iki Rama Pura Endang Wijen Rama Sambat-sambat kaya nangis sejeroning hati banyu mataku macakan ora ketada ora kepada pura Rama ora usah netesaken banyu mata no rasa isin kelawan wirang Endang Wijen ing hadapane panjenengan Rama wis jelas rasa wirang rasa isin sikapmu kesaksen terhadap seluruh para penghuni alas lebak siru senoke kenang apa tangi ayo tangi senoke lagi benci karo eces lagi dugal boten Rama bokat pernah diledek ning gondang jati boten Rama kusinya apa ilolok lawan peranti sira tetangisan lelamunan Rama enok ramamu merupakan makhluk yang disegani dihormati dihargai berjuang kepengen sukses kanggo anak sementara sira netesaken banyu mata coba terbuka pengen apa jaluk apa Rama bakal tak turuti no ning saat saiki Endang Wijen bakal terus terang ning hadapane panjenengan Rama oh ya mending mengkono ora gondang jati apa mulane sikape Endang Wijen ora kaya biasanya nganti sering gemuyu dewekan nangis dewekan selerasaning saat saiki Endang Wijen lagi kedanan ning salah sawijine pemuda Rama kedanan ning wong lanang mamaku sing ditebangi sampe-sampenget mamaku ngesut tinju minangkane sing paling hebat sampe-sampe kaya beli kuat ya dadi senok lagi kedanan wong lanang Rama berarti pengen duwe laki napa Kanjeng Rama yang ngerestoni niate Endang Wijen Rama wis memenuhi syarat yang sudah pengen rumah tangga umur wis dewasa wis nunjang Rama seneng dados Kanjeng Ramane senang gadangnya dua mantu cek Bakal duwe madu ingat. barangnya mah pengen dua laki Ari waune sekulaku wedi Rama khawatir Kanjeng Rama orang restuni apa sing dadi kepengenane Endang Wijen Rama Rama ngerestoni sira pengen dua sinandingan tapi awas sing waspada apa sih dengan milih pendamping urip sing tanggung jawab
bisa ngelindungi nyuksesaken sang keluarga ya no. Bener. Ngaji kusikan injang jining kang istikan mangsa Mama Kustarjo minangkan sing paling emang ajalani senarwana sesan aja raga panggang Mambola sari dewek sing paling emang sarang Mama Kustarjo minangkan sing hormati ajalani mama bekel mama bumi makangor banget Senoke demen bapakku udah. Bapakku mah sampun gadai istri Rama. Bapakku buku Rapi dengan bapakku. bokat karo mama lurah. Wedi Rama. Mang Mama luraku wis duwe rapi. paling karo gondang jati ya ayah. Paman Gondang Jati. Iya. Ih, pating tletek temenane Rama. Wedi malah ana sing nyusuli. Budak endok. Karo eces ya demen eces ya ayah. Kayak tuyul kecetit. Mbong Rama. Dadi senoke demen sapa sing dadi idamane senok. Pemuda sing gawe kedananing dirine Endang Wijen ora nanalian Rama. Putra mahkota saking Dermayu Kang Mas Benggala Rama. Putra Bupati Dermayu Rama. Anakan Bupati Dermayu arane Raden Srikai. Kang Mas Benggala Benggala. Gileres. Mama Mimi Cungruk mandi wek sing hormati. Mama Mimi Cungruk maturaken matur kesun malikatun malih. Mama Kungu Sutarjo Mama Kungu sing bayari Mama Kungu dewe sing hormati. Kanjeng Rama setuju nggih Rama. Lamun kula tepung dadi sawiji kelawan Kang Mas Benggala. Keder gini. Hari wong tua karo anak kunok kulit najan lara disesel ora masalah yen kanggo anak. Iya. Tapi yen anak gadange bermasalah kita wong tua ora rela nok. Dadi senep demen bangsa menusa. Gila res Rama. Punku Benggalaku menusa anakan Bupati Dermayu. Leres Rama. Anakan Sarwedi. Wonge ganteng kasep Rama. Hayu Rama, lamarakan kanggo dirine Endang Wijen Rama. Nok sejene bae. Ya karo konyong be. Ora saimbang. Pada karena sira nangtang arus ning setengah lautan. Ora mungkin terlaksana. Aja nangtangi kudrat. Hah? Eling no. Kanjeng Rama mau ngomong sayang kelawan kula. Eman kelawan sing dadi keturunan. Ananging apa kenyataane Rama? Kula duweni tresna kelawan selesai jene manusia Kanjeng Rama ora restu. Berarti Kanjeng Rama ora sayang. Mending kula pamiyambar. Sabar. Justru Rama mengkenen ki jare dek 15 eman. Sira kawin ora sebangsa. Ya, karo bangsanya kita mengko bermasalah no. Apapun masalahnya Rama, apapun sing jadi penghalangnya bakal terkerunjang ning dirine Endang Wijen sing penting bisa kelakon kelawan Kang Mas Benggala. Gondang Jati Kula Gusti bocah ora kena delingaken sira Gondang Jati. sing dipikiraken isun mengkonon Gusti. Coba pendapat sira priwen Gondang Jati. Mending-mendingane nok ayu Endang Wijen delingaken nrima. Lamun belum nrima Kali sentret. mantakan ketempuan Gusti. Sing tak watiri bocah ki bunuh diri. Bunuh diri Gusti. Agar anak semata wayang. Ora loro ora telu. Iya. Sing satu saat bisa mengganti posisi aku selaku pimpinan sing ana ning Lebak Siu. Leres.
Jadi pendapatnya sira priwen Gondang Jati. Ya demi anak ya kudu bisa gawe seneng Gusti. Ya arane kakangnya kok nuruti konon. Ya kok nuruti aja sampai ketempuan lamun anak langka mandakan keduhung Gusti. Ya cuman gadangnya diterima beli nok. Rama, sing penting sekian kula kelawan panjenengan nyoba tekaan yang pendopo dalam dermayu ngelamar Kang Mas Benggala kanggo kula Rama. Bener nih. Apa salah kita nyoba ya nok? Nggih Rama, Nok, dalam. Endang Wijen ramakin sadar lamun sira ora keturutan kedauk tadi sewiji karo anaknya Bupati Sarwedi. Ya. Tekad lu bagian mati konon. Lebih baik kula perlaya Rama, percuma urip ning alam dunya lamun beli bisa tepung dari sawiji lawan Kang Mas Benggala. Ya Rama bakal ngerestoni nok. Cuman anak persoalan sing patut diingat merupakan ucapannya Rama supaya sira sampai langgeng tekang akhirnya zaman jodone. Pripun si Rama? Sirakan bangsane kita, Nggih. bangsane Rama. Lamun kedawuk jadi sewiji, sira kudu waspada lan hati-hati. Memangan ya aja catok perawo. Gadangnya bisa beli siraku. Kulane toline pengen daging mente si Rama. Aduh. Ya ora kena kone keciri. Mang saya jemenusa mangan daging mente. Berarti wong apa? Mongko terungkap jati dirine senok endang. Oh dadine kulane boten angsal konon. Siji beli kena mangan daging mente. Kedua kali bakal gemu yu aja mbamba. Ada. Apa si Rama? Yung siraku bagian dadi wong gak siunge aku masiana. Aja bamban waktu. Ya, toli senok sing sering adus ya. Ya beli. Adus bae kono. Sing sering adus karo banyu. Banyu kali. Ya banyu kembang ora. Senok ambune blenak. Mudah-mudahan lamun senok adus karo banyu kembang ora keciri ambune sira aroma wangi. Demi cinta ning Kang Mas Benggala apapun bakal teklak-lakan ing dirine Endang Wijen Rama. Tapi awas sepisan mani. Nggih. Syukur diterima. Yen sira ora diterima aja memaksakan diri ya nok. Lurus ejene wong lanang pirang-pirang. Bagus ora kurang. Jagat ora segodong kelor. Sing penting anak upaya pengen duwe sandingan ya. Nggih Rama. Jadi senoke pengen mengdermayu bek konon. Kulane pengen gagi-gagi ketemu kelawan Kang Mas Benggala Rama. Ya Rama ngerti ari wong demen mak ora kurang pengalem wong sengit ora kurang penganggit bakal tak turuti. Ono sing nglamar siapa, Ces? Lah sing lamar siapa? Ya sampean wong tua nih ya sampean liga. Bukan wakil belurah kan. Aduh, aja Kang Lurah repot lagi sedekah bumi. Iya nyambat lurah repot, Kang Peno repot dia. Kanjeng Rama mawon si Rama. Ramaku ngomongnya ku bakal urusan pribadiku gemeter siranok. Pun maning tekaning pendopo kraton Dermayu, genai wong hebat, genai wong pinter. Tapi demi putrine panjenengan Rama. Ya ingat. Sira bae gak gondang jati. Isun. Harus dadi wong tuane siapa kuene? Lah kita. Ya bakal sampean ngerasa wong tuanya kudu tanggung jawab kepengenan anak. Ya wis lah. Bokat wis kudune ya no. Sira bakal ketepung karo sawijining manusia. Waspada lan hati-hati. Siapakan Mas Picis inten berian permata abior pamore dibungkus kanggo penglamar ya no. Kapan waktune Rama? Ya sekian ayo. Sekian? Iya. Kayak-kayaknya beri sabar Endang Wijen pengen gage impiannya jadi kenyataan Rama. Moga-moga atas izin sang penguasa alam kegelapan segala keniatan dan tujuan sira terlaksana ya no. Ya nogane makaten Rama, lamun memang ning waktu saat saiki uga kula kelawan Kanjeng Rama
tumakaanan yang pendopo dalam dermayu supaya gelis melakune enake numpak macan ucul mawon Rama. Coba Rama pengen nyaksekaken ya kemampuan awakmu. Sumperat Raden Gendewa ingkang dawonge ayu disangawai seplah limpian cakaya indah kagan murni lir putri kan lagi ngenteni popujane ngagati do bapakku Sutarjo sing paling emang aja lali selawase saumur masih ngelingan mamaku masih ngormati eling-eling eling mumpun di dunia eling mumpun di dunia aduh papa mikir kacung rokman minatnya sing duwe bae dewe aja lali masalah wase elingan kenamperane mama bibi kacung rokman mamaku Sutarjo yang gede minatnya si hormati aja lali saumure mama lempe minatane si jakseni emang sayang saumure dilali blibit selali dilelipur anggir bengi kulane beli keliput bapakku Sutarjo bapakku Langgeng Sari. Aku bangga dua putri ngerti nyambung kawan kondisi adat manusia lewat jogedan merupakan tata krama lan aturan. Leres. Ayo rayu bebarengan kursi kakang dikin cai tekaning bupati Dermayu. Ayo subangga Gusti. Mamaku Sutarjo sing ditebangi aja kali sarang awase rekan sayang saumure jadi di Jawa Pangati ate di Jawa Mingga Bareng-bareng bayang. Iya. di Jawa Mingga aturakan matur kesuwun ini tanah balik diulang tiba sedang kadang-kadang beli kelapon mamaku Langgeng Sari mamaku Sutarjo dewek sing paling eman gilir gumanti awan kelawan bengi yen awan kesorot sinaresang surya yen bengi kesorot indah sang rembulan gilir gumantina kehidupan yang manusia kang sumrambah ada ding alam dunia lir umpama roda kang berputar mama bumi sarang mama bunga mamaku Sutarjo anu mana mamaku lir umpama roda kang berputar gilir gumanti ada awan ada bengi ada esuk ada sore
ora bedane kelawan kehidupan yang direne Isun Lobamawati. Terus bergulir Mamaku Sutarjo ngaturaken matur kesuwun kanten mama bumi simut mati. lawas rumah tangga ke Daud jodoh kelawan sing dadi sesandingan kaya deneng Raka Mas Sarwedi. Ning waktu saat saiki keberadaan ing Raka Mas Sarwedi lir umpama srengenge wis bakal surut ning panawat kula. Sutarjo ngaturaken matur kesuwun kanten kali mama bumi sing hormati. Mama mimi ngancung minangkali sing bayari. Baka wis nyawang ning keberadaane sing dadi sesandingan. Bener sing ngarane wong wis tua segala-gala ngurangi, pendelengan ya wis ngurangi, tenaga ya wis ngurangi. Mama mimi rok mangan, mama mimi kacung rok man sing hormati. Mama bumi sing bayari. Eman sayange dirining Lobamawati sing dadi garwa. Ih, garwa sigaraneng nyawa tentune sumpah nalika waktu semana ke Daud jodoh bakal bebarengan lan setia sampai tekang ning akhir hayat. Mamaku langgen sari mamaku Sutarjo dewek sari mama bekal minangkani sing hormati. Kelingan kinange mane mama mimi kacung rok man dewek sing duwe raja. Apa maning ning waktu kiyen sing dadi keturunan wis patut den banggakan, buktiaken bahwasane keturunan yang Kanjeng Bupati Sarwedi penguasa Dermayu bisa jadi contoh suri tauladan. Ada seneng kurang bunga, seneng dirining Lobamawati masih bisa sesandingan sampai ning detik yen kelawan Raka Mas Sarwedi sing dadi bupati pemimpin Dermayu. Kurang bungae dudu bae kurang bunga karena bakal lumeng serek Raka Sarwedi den gantikan maring keturunan. Ananging sing dadi beban pemikiran dirining Lobamawati, apa mungkin dirining sing dadi yuga wis siap lan sedia bakal nerima mandat saking Sudarma wong tuane
bisa bijaksana mimpin lan ngayomi masyarakat dermayu watir ning sejeroning batin kaya-kayane ka lamun bisa lamun kaya deneng raka sarwedi masih siap nanggung beban ning waktu saat saiki yang kodikit ka bokat durung siap sing dadi keturunan nok bakanu ya gantian senok sining kene dolanan isro nang iya kentenan awe kita mawean aduh iya bener-bener sing arane wong urip sumrambah ada ning alam dunya ku mangkenen gilir gumanti ana seneng ana sedih ana bahagia ana ngenes iya ya ada teh tentunya bakal masih bisa nerima urip kudu bisa nerima ning cobaane wajar kudu den jalani aja dimet enake baik patut bersyukur alhamdulillah arep bagi seneng baik aja bagi sedih karo wong kene bagi seneng karo wong Langgeng Sari karo sing lagi duwe hajat ning dina kiyen nganggo ibu-ibune masyarakat Langgeng Sari moga-moga atas acara kiyen oleh barokah waras waluya jati penyakit sing lagi beredar ning waktu-waktu kiyen ya gage bubar mbari tenang kita ne menggaweni panggungan bubar melu bubar baik penyakit enang bagi-bagi seneng karo bagi-bagi permen nganggo anu teh mecek-ecek enang aduh Gusti bocah dalane bae nang khusus kanggo panitia penyelenggara kanggo mamaku seperangkat desane Keding kanggo masyarakat Langgeng Sarine salam kanggo bokatan diputer engko kanggo trio kwek-kwek sing selalu setia karo galuajeng ngenes mangenes bagian ketemu sing kadoan kanggo trio kwek-kwek kanggo Mojang Majalengka Bunda Uci Yuni Yuyun Sleman Keding sing paling eman sayan papih mamia abis sing duwe jati gentong kanggo ayang Tati Junti Keding ayang Tati Junti sing paling blaem masih khusus kanggo Nok Santi kanggo Nok Nini Keding